jaketnya dicopot. Ora jaket kuwi serbet. Sinden anggere muni ning tlatah tepus utawa ning ngendi mesti sangu. Apa taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tati Lestari iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun penggemaripun bucange. Ya. Tulisan ro. Ana ditenyo. Pinten? Kula. Sinten cenging sinten ro? Mas Didik. Mas Didik pundi nggih? Tak kenange 10.000 tenan apa piye? 10 kok iya ngurangi sini-sini aku to, Din. Lah piye to? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok. Yo karo marpi ro sesi deman rong karo anake njaluk 50. Lah ora nek sing kono nek 50 nek ya dikake 50 kok 10. Nah iki mung 10, iki ning cacahe 5. Iki mung kari loro, sing telu dimplep iki. Kok kari telunya. Engko hitung kamu karo iki. Ah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora. Engko ngrembug. Kita tani sik karo anu nyo 30. Lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho entuk. Oh alah kok jane memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampan. Ya men bahane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Dek koncone aduh kebur Pak kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila, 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 tenang-tenang sih. Aja dibalik ke, Pak. Aja dibalik ke apa, wedi karo aku. Semelang ya, wani nyolong di dalangnya gede walate. Aku nek-nek ngisor, tak anggap koncor apa-apa. Ini nganggu pasandangan Jawa ini, jangan macem-macem. Lah, pripun. Kaya, weh, kurang ajar karo aku, aksot ke ya mandi tenan. Ngesot ke kaya dewa. Kaya dewa. Iwo kira gede tur dawa. Lah, njenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah, ora ana nroke, ngene kok takon puno-puno. Oh, aku ya mung ngomong ki kok. Eh, sik. Lanjut tembange sing nembang apa? Ya tambahi. Yo, aku iki wong dalang ora tipis. Yo. Piro sik? 50. Oke. Okay. Aku ki lamur iye. Wong cetol seket ngene kok piro sik? Wah, lah wong saiki mundak maune budek saiki lamur. Kan dientel-entel cilik ngono lho, mbok di mbok dijereng ngono. Yo, Cek. Hmm. Coba dijembeng. Ya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki. Iki cuwi iki dhuwit utawa jari iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng. No. Ini bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkul murah. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap lho. Sewengi tanpa dinayo apa-apa. Iya. Iya sesi deman. Wiwit tani. Ini nang gone aku ming selawe kok ngene iki. Oken berarti. Aku kayaan. Ya dibalik ke. Ya kene. Eh, kok ngenaku? Kau tak tambah 30 kok. Oh iya. Kok anggap ya ora. Ini umang sampluk. Ya pak. Oh, nah aku dadi tukangan, bapaknya kaya liwat kalau tak kutuk ke bagi ini dok. Lah apa? Masih jen kok cerewet wae. Anjing liwat meleh mboten, Pak. Nah. Oh, nggih. Andere. Terus jaluk dikapake.
Jaluk dikapake. Kowe iki ndelok dalan kok, hei. Pak, kopi ono, hei. Anggep aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Nanti wis kondang to nek kowe iki sinden budek. Anjene niku sing marahi. Ayo nganti penontone ana sing muni aik ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetut iki bapak ana mau ngaji ditut ngeti diduduhke aku Din. Download wayangan awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku yo. Sampeyan mung mbok mboten jelek aku yo. Mboten ya. Ya ngerti kowe ae takon aku nyepak sing sinden ae ha niku napa nika nika lagi dandan niku napa bengesan niku niku budek niku ayune budek kan ya ora yang ngomong dalang ya teruske nggih sesi deman nggih sampe ae Nek yang satu yang kedua saya bisa yang ketiga ya saya juga oleh omong ya cetak enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Sesideman. Nggih, sesideman. Diteruske. Nggih. Mbok diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik kok iki. Hah? Hei. Hei, hei, meneh. Kancenan cetok gak aku. Cetok wae kok. Piye? Saiki coba sapa sing asih iki. Ik nyekel omek iki. Ku mau nembang opo iki? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Terus apik le nembang ya? Sae. Oh ya wis. Krungu ta? Pek ora sae wong apik kok e. Piye? Jenenge ono wis apik ngono ta? Kok iki kale jawab sae. Ayo iki kae basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Eh. Nek aku kan menekankan. Menekankan, rasa ditekan. Rati tekan ya piye? Yo. Wis ngene. Eh? Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong ora awakku dhewe kok. Ae. Wong ora nyaute kok kan sinyalmu iki terlalu tajam. Sungan menyang. Ayo. Kota. Ayo. Sak mono. Sowan menyang. Kota gede. Rodo serak-serak yo, kelemon mana? Adem lho Pak Adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Biasanya nek adem cok nganggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Sak arep ku. Gedhe nggo namu to ta. Ya ora meh padha. Ah lemune kaya ngono kok. Ngono nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Pasati yo. Eh? Wah, ra ngerti, Pak. Bendoro. Bendoro. Nah, kowe nenteng terus to, Jo, Parjo. Ha iya, kowe kok nek takon muni sepiro, Jo? Muni dari semene. Cah dokding. Bendera terus kayung nyon selendang kuning kang saking woke kurang permono suara kurang permono
Aku ki arep ngomong dhewe kok aku ki. Ning wasis ngongrom marang angongrom marang bendara dia Sulestyo pijer ngincangake alis terus mundur terus no. Oh,
Ya Mbak Tadin ki mau ki mau nglakon natori sesi jeman yo.